Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Assalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibni Abdillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alladzi turja syafa'atuhu ila yaumil qiyamah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz ta'azzana rabbukum la in syakartum la'azidannakum wa la in kafartum inna 'adzabi lasyadid. Wa qala Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyasil rahimah. Wa qala al-akhar, ma min muslimaini yaltaqiyani fayatasafahani illa ghufira qabla an yatafarraq. Al-hadis. Alhamdulillah, kalau ini tanggal gangsal Februari 2020 utawi nggih menika gangsal ruwah. Kita sedaya sebagai santri, kita sedaya sebagai alumni ugi waget hormat, waget hikmah, acara ihtitam wa tasyakur Pondok Pesantren Salaf API Tegal Randu, Tegal Rejo, Magelang. Ginanipun nggih menika tansah gandulan nyadong kaberkahanipun saking beliau Al-Maghfurlah Simbah Kiai Haji Munir Abdullah wa zaujatihi lan sedaya putra putrinipun beliau ugi kanthi nyadong barokah dumateng bapa gurunipun Al-Maghfurlah Simbah Kiai Haji Munir Abdullah nuninji menika Al-Maghfurlah Simbah Kiai Khudori dumateng Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Khudori dumateng Al-Maghfurlah Kiai Haji Ahmad Muhammad utawi Gusmu lan minggah dumateng Al-Maghfurlah Simbah Kiai Haji Dalhara Watu Congor saha para kasepuhan ki sepuh para bapa gurunipun beliau sapeminggah kanthi ugi pikantuk berkah izin ridho saking yang sepakekalih, berkah ridho izin saking bapa guru hingga saged khidmah acara khataman ing kala wingi tanggal gangsal Februari 2020. Mugia tinansah pikantuk barokah ing dalem samudayanipun. Daya para alumni tansah kinanjar lancar rezekinipun sesuai kali bakat lan keahlianipun piyambak-piyambak. Ugi mugia Pondok Pesantren API Tegal Randu tinansah nggih menika saged rembaka kanthi barokah saking Al-Maghfurlah Simbah Kiai Haji Munir Abdullah minggah Al-Maghfurlah Simbah Kiai Haji Khudori minggah Al-Maghfurlah Simbah Kiai Haji Dalhar saha para sepuh lintunipun. Kalorkanipun zuriya ingkang rasaken wonten ing Pondok Pesantren Salaf API tinansah paringana nggih menika berkah yuswanipun, berkah kaluwarganipun hingga tinansah paringana nggih menika kaberkahan saking bapa guru-gurunipun.
Makaten sayang kawula bilih wonten ingkang kirang saya kirang samutenipun nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan Al-Fakir Lakok Mbah Blangkon. Afwan jidan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.